يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammadin Qaitil huril muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du Janabal mufakhomina wal a'izza Poro alim para kiai dalah sedaya kasepuan ingkang kawula mulyaaken kathah sangat, wonten mriki piantun-piantun ingkang istimewa termasuk menika wonten Pak Kiai Fauzan ting banaran mriki wonten sinten Mbah Sueb wonten Pak Kiai Salman niku sedaya Pak Kiai, Pak Kiai ingkang keleres nalika wonten pondok menika sareng kaliyan almarhum Bapak Kulo. Dados niki kawula matur teng rasa panjenengan sedaya kados dipun tenggo kalian, Bapak Kulo piyambak. Sumrambah dumateng para rawuh kakung miwah putri sedaya ingkang kawula mulyaaken. boten kesupan ugi dumateng putra-putra saking almarhum almaghfurlah Simbah Kyai Makmun sedaya ingkang kawula mulyakaken langkung rumiyin kagem ngawiti majelis wonten dalu menika sareng-sareng kula panjenengan sedaya ngaturaken puji dateng Allah Subhanahu wa taala Kanti niat syukur, inggih, sarang-sarang, kanti ngaturaken wawasan tahmid, Alhamdulillahi Rabbil alamin. mugi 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 mungkin tahmid mungkin Estu dipun tampi mungkin Allah subhanahu wa ta'ala Sehingga mungkin ingkang dados Faedah ugi manfaat saking syukur estu estu saged sareng sareng kita rawosaken asring sangat guru kawulo panjenenganipun romo kiai nurul huda jazuli ploso dawuhaken asyukru koidun dil maujud wasoi dil mafkut syukur menika kagungan fungsi sepindah naleni nikmat-nikmat ingkang sampun wujud kenikmatan nopo kemawon sing sampun kita saken. Engkang ngantos sepriki, kiyambek tasih rumaos nikmat ini wutuh menika saged ditaleni kanti syukur lajeng fungsi sanesipun syukur menika ugi saged ngrewangi ngoyak kenikmatan-kenikmatan ingkang dereng diwujudakan kalian Allah Subhanahu wa taala. Pramila menika sampun dados tuntunan, sampun dados tilaran saking para sepuh kasepuan, tiap acara napa no mawon mesti dipun kanti syukur dhateng Allah Subhanahu ta'ala. Lah mugi-mugi kemawon anggenipun dalu menika sarang-sarang kula panjenengan sedaya ngikra raos syukur kanthi waosan tahmid kala wau estu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kalajengaken selawat ugi salam mboten sanes tansah kita suwonaken kagem Gusti Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beten namung dalam rangka kula panjenengan sedaya ngalap barokah. Engkang mugi-mugi barokahipun selawat saha barokahipun salam saged sareng-sareng kita gayuh. Mugi-mugia kanthi barokahipun selawat salam menika Allah Subhanahu wa taala kersa maringaken kekuatan lahir batin dhateng kula panjenengan sedaya sehingga kita dipun paringi saged enteng saged rengginas anggenipun sareng-sareng nderekaken -sareng Napa kemawon ingkang dados tindak lampahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala wau menawi boten lepat anggenipun miwiti mujahadah kanthi istighfar. Lajeng dipun susul kaliyan shalawat adriqni. Menika sakantawis dadosaken kawula emut wonten cerita ingkang sekedhik nggih rada medeni nggih jane medeni mboten ning rada kirang langkung saderenge corona setunggal tahunan. niku wonten kedadosan teng daerah Temanggung mereka. wonten tiyang ingkang oleh mati niku bunuh diri Naudzubillahimin zalik niki dados gadhok dados gadhok kagem sedaya warga nipun keranten apa? keranten tata lahir tiyang sing bunuh diri niki cara segi sosial bermasyarakat luar biasa sak kampung niku mboten wonten sing mboten ngakoni bahkan teng kegiatan-kegiatan agomoniku luar biasa entengan. Nek enten acara agomono no mesti nyuwun dadi panitia turngge merantasi tenan. Lasing mengejutkan dato saken gadok sedoyo dilalah. Niki mbok pilih kalian Allah Subhanahu Wa Taala panci dipun takdir kagem contoh leninggal niku dalam keadaan bunuh diri, gantung diri. Nauzubillahimin dari. Boten tanggung-tanggung nalika ditemokake gantung niku, niku tasih teles banyune wudu. Niki boten memper, contoh sing boten umum. Jadi bar subuhan nggih isih teles banyune wudu tapi nangan wis oraana dalam keadaan gantung naudzubillahimin Pramila nalika kala wakula mireng pawitan mujahadah kanti istighfar lajeng dipunsusul kaliansholawat adrikni ad menika panci menggah kawula ideal sanget teng zaman zaman akhir ingkang ngaten niki, perlu kita lestari akan. Perlu kita budaya akan kagem kegiatan sehari-hari. Nek saged coro kasarane mboten ketang sepindah. Niku wonten kiyambek ngelega akan maos istighfar. Nge, ping sewelas terus sholawat adrik nih ping sewelas. Syukur-syukur bakdo sholat. Niki luar biasa sangat. ates mangkih anggenipun kiambek maus istighfar menika betul-betul difungsikan kagem nyuwun ngapura rukun-rukun Islam saha rukun iman ingkang ngantos sapriki kiambek niku secara hatiki dereng nyantol setunggal-setunggal. Iman kiambek niki kan tasih ngambang rukun-rukun Islam geh sa antawis tasih ngambang Niki perlu sangat di istighvari bat misalnya atan astagfirullah halzim wauhih ya Allah Gusti teng batin kali ngejerokake makna ya Allah Gusti kula nywun ngapura kula tobat dateng panjenengan wawasan istighfar sing pertama Niki gih. kagem istighfari syahadat kita Kesti kula nyuwun ngapunten kula tobat dhateng panjenengan kagem syahadat kula. Sebab syahadat Ki Yambek niki kaya-kaya koyo nggih namung nembe teng lisan mawon. Dereng resep saestu dumugi ati. Dereng sumebar teng gene sedaya sedaya awak. Napa malih mangke istighfar kedua? Ya Allah Gusti kula nyuwun ngapura kula tobat kagem kula tobat dhateng panjenengan kagem salat kula nggih. Salat e Ki Ambek kalih salate bocah tekane iku tasih sami. Nggih, ya meng nek bocah tekane iku salat teng mburi omong-omongan genah le omong-omongan nek sing rada tuwa niku omong-omongan ning nang batin. Niki lumrah mriki mriki Allahu Akbar. Wah, sarunge BHS, nggih. Okay. Sing jejere Wadhimor dhuwure ana bolong bekas lintingan, nggih. Okay. Wis ngoten niku. Niki kualitas salat kita sing perlu diistigfari. Niki diratakake mawon istighfar ping 11. Dados ngistigfari rukun Islam setunggal-setunggal, setunggal ngantos gangsal, terus mangke nyandhak ngistigfari rukun iman. setunggal, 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 ngantos dumugi enam. Insya Allah, nalikane purun kagungan perhatosan ini hal-hal ingkang wajib ngeteriki, Niki kiambek, mangkeh bade diparingi fasilitas kagem ngelaksanaaken sedoyo kewajiban. Niki sing diwastani penyuwunan ingkang rangkum sedaya penyuwunan. Dados teng kitab Hikam menika didhawuhaken penyuwunan sing paling sae niku mboten nyuwun werna-werna. Cara umpama panjenengan nandur lombok okay? nggih, perlu ya Allah Gusti mangke lomboke diparingi saged panen sae, mboten wonten patheke, menangi rega sing sae mboten perlu tapi cekat naliko nyuwun matur datang Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah gusti kulo nyuwun diparingi kegiatan saged ngelaksanakan sedoyo kewajiban kulo niki kagem narik supaya kiyambek purun dungo koyo ngeteniku nggih diwiwiti ngelatih istighfar kados kalawau nika istighfar ping di jalan tenggene sedoyo rukun Islam kalian rukun iman. On, oh. mangkeh menawi cekap istighfar lajeng dilajengaken solawat adrikniniku, niku. ku. wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. biyati. hilati adrikni. Niki luar biasa solawat sing saged secara makna niku ngarahaken dateng kiambe supados boten namung naliko mau solawat niku sak dermo ngarparep syafaat benjing ting dinten kiamat sebab syafaat kanjeng nabi niku justru luweh penting kita suwun sak niki sak derengi dumugi kiamat Kanjeng Nabi niku kagungan akhlak ingkang kan luar biasa. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh piyambak inama buistu li utamima maka rimal akhlak. Panjenengan sedaya sampun apal, aku ke diutus ora ana liya kanggo nyempurnakake budi pekerti sing mulia. Akhlak niki pun sae. Tapi disempurnakan kalih Kanjeng Nabi. dalam rangka nopo, supados mboten namung sakdherma dados unggah-ungguh tapi bernilai sebagai penghambaan utawang ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kiambek melbu WC misalipun. Niki nek meng sakdherma melbu metu kegiatan teng WC kan nggih kaya ngoten tok nika, nggih. Cara iktikaf teng jero WC lak nggih ngoten nika, paling ya ngentekke rokok karo dolanan HP. Tapi nalikani pun Kyambek nderek tindak lampai Kanjeng Nabi sak derenge mlebet donga. Mangke medal ya donga. Niki aktivitas tinggelbete WC sing mengko ya ngoten niku sedaya saget diitung dados ngibadah. Sedoyo yo saket diitung tatus ngibadah. Tadi beton wonten seng sio sio niki keunggulan nah, nih nari kok kiambe saket dere akan tindak lampai kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah pramilo coro solawat adrik nih, niki di teng maknane luar biasa sangat. As Assalamualaikum ya Sayyidiah ya Rasulullah. oke okay. Kanjeng Rasul, kula kintu selawat salam kagem panjenengan. Khudz biyati. Kula nyuwun tangan kula niki panjenengan cepeng. Kula nyuwun tangan menika dipun Kolat Qolat hilati. Kula menika sekedhik kemampuane. Adrikni. Bo Inggyo panjenengan kerso nyusul dateng kulo. Lah niki diterusake batin. Nalika sing pertama misale kula nyuwun susul kersane saged saestu anggenipun syahadat. Sing nomor kalih adrikni kula nyuwun disusul supados saestu anggenipun salat. Sing nomor tiga kula nyuwun disusul supados saestu anggenipun zakat terus ngantos rampung sedaya. Niki mangkeh sholawat niki betul-betul dados kekuatan kagem kulo panjen dengan sedoyo anggeni pun dereaken sedoyo tindak lampai kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Milo rumiyin salah setunggali dongo gusmi gih gusmi ploso Yai Hamim Jazuli ini ku wonten dongo sing antik Allahumma ini as'aluka bifasilitasika. fasilitasika. Ngoten. Gusti kula nyuwun fasilitas panjenengan. Maknane niku fasilitas nggih kagem nglaksanakaken sedaya kewajiban niku. Sebab nek saget saged nglaksanakake sedaya kewajiban niki pun boten wonten sing kurang. sya Allah sedaya diparingi makmur jelas diparingi makmur saat Niki cara kiambek ningali kewajiban ke. kalau matur te Banaran Kiambek hidup bermasyarakat ke. cara te pondok pondok niku diwulang ono hakul jiron hak kewajiban sing kudu diaturaki tetnggo teparu lah termasuk Hakul jiron okay. hak sing kudu diaturake ing tangga niku midek uh, undang-undang agama Islam nek kiambek jangan sing sekira ambune jangan niku ngepingini tangga wajib ngeteri patang puluh omah okay. ngarep patang puluh mburi patang puluh, tengen patang puluh, kiwa patang puluh, alhamdulillah ngeten iki kira-kira kudu sugih napa yeah. nek kiyambek pun ngertos o oh jebulane kewajiban niku justru mendongkrak kemakmuran mila kiyambek le nyuwun ya saestu yeah, saestu dados cara dermimil nggih teng ngresane Allah Subhanahu wa taala. Carane ngeyel teng ngresane Allah Subhanahu wa taala niki mangke nggih tergantung Kali sisi Anggeni pun kiambek nglaksanaken kewajiban. Nek pancen kiambek rumaos kewajibane kathah, mboten usah isin matur teng pengiran nyuwun sing kathah. Ya Allah Gusti, kula nyuwun gangsal M Allahumma amin nek menggah jenengan sekedhik nggih gangsal welas Allahumma amin nek sekedhik nggih monggolah selangkung nge. utawi tigang dosa gangsal suwek-suwek mboten suwek, nopo napa tak tembel ki ambek telaten solasi pirang-pirang niki dalam rangka panci napa nggih supados ki niki nek matur tenggene Allah Subhanahu wa taala niki bar diparingi lego, Boten dadi gelo. kranten Ki Ambek sering mamang kalih penyuwunane dhewe ya Allah Gusti nyuwun paringi rezeki ingkang halal ingkang berkah ingkang melimpah kagem sangung ibadah ziarah teng Makkah Madinah tapi ya karo batin mosok nek kaya aku iso tekan kaji Okay. Niki pirang-pirang. Lah -pirang. niki sing perlu kiambek nglatih ampun diwangsuli malih. Donga niku nggih los. Okay. Nggih. niku kedah los. Pripun carane kiambek lebar donga niku dadi le lega. Sebab fadole Allah niku tasih katah banget. Sing dereng didum niku tasih katah sangat. pundhawohaken dening para ulama ye. sing didung kalih Gusi Allah tenggene sedaya makhluke ngantos Dinoki kiamat bejing niku ibarat Gusi Allah kagungan segara Niki namung sak Dermo sak sakpuu Edom atas sarami sale jenengan kala-kala dolan teng segara kidul mriko okay, nggih betodom ditutulake teng segara terus diangkat niku mangke teng pucuke dom enten perntule toyo, kinten-kinten segara monten ambane kelong sak pucuke dom niku krasa napa mboten lha niki Gusti Allah paparing sing didum teng makhluke ngantos dina kiamat niku namung sak perentule pucuke dum. Berarti turahane lak tasih kathah banget. Mula nek meng kelong 5M, 15M niku mboten krasa. Wong sing didum tekan dina kiamat memang meng sak pucuke dum kok. Mboten usah ragu. Boten usah ragu. Lah niki sing diwastani ki yambek sareng-sareng nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala nyuwun fasilitas kangge nyekapi sedaya kewajiban. Mugi-mugi kemawon donga ingkang mekaten menika dibun ijabahi. Amin ya rabbal alamin. Niki mboten kok terus boten enten contone nggih boten. Nggih, enten contone wonten. Sahabat Sa'ad bin Ubadah niku nek dongo nggih ngoten Allahumma habli hamda wa habli majda la majda illa bi fi'al wa la fi'ala illa bimal, mal Allahumma la yuslihunil qalil wa la asluhu alaih dongane ngoten Ya Allah Gusti kula nyuwun nggih dipuji Niki sing pertama luar biasa ana menungso sing jelas kawulanne pengeran matur te Gusi Allah kok nyuwun dipuji Niki secara tidak langsung masrah ke awak monggo Gusti panjenengan dan dosi Kulon Niki kersane saged sae menggah panjenengan mangkeh nekpun sae saestu, estu okay, njur saged dilem kalih Gui Allah Amin ya robbal, alamin. Allahumma habli hamda. Terus wahabli majda. Ya Allah gusti Kulon nyuwun kawibawan. Nyuwun keagungan. La majda ila Wala fi'ala ila bimal. Kamongko gusti. Wibowo niku ku wonten nek kula mboten gadah gawean. Kamongko gawean niku boten wonten tanpa modal. Niki sahabat saat bin Ubadah naik dongo ngoten niku. Terus ditutup Allahumma la yuslihunil qalil wala asluhu alaih Gusti kula niku nek sekedhik mboten cekap. Wala asluhu alaih tur kula niku panci pantese boten sekedhik. Amin ya rabbal alamin. Lah niki lendonga ora tanggung-tanggung. Tapi saestu nggih Coro ditingali saking kesehariane. Sahabat saat bin Ubadah niki kesehariane oleh sodakoh luar biasa. Zaman sak monten teng Madinah. Sahabat-sahabat sing nyantri teng Kanjeng Nabi niku kathah. Sahabat-sahabat sing nyantri teng Kanjeng Nabi ora gablek sangu ya ora duwe sedulur teng Madinah niki kata lah sahabat sahabat sing ngeten niki sami manggon teng empere masjid Nabi Nabawi nge. terus masyhur disebut kanti jejuluk ashabi sufah sahabat sohabat sing do manggon teng empere masjid kanjeng Nabi niki ashabi sufah kata La, penduduk Madinah niki cara bar asar jamaah kalih Kanjeng Nabi mangke mirengake pengawasan langsung saking Kanjeng Nabi nek pun cekap nggih okay. niki mangke santri-santrine Kanjeng Nabi niki niki sami dijeki kondur ayo nanggon aku maem nanggon aku ngoten okay. nggih niki Katah-katah ini paling ya loroh, teluh, pol-poleh, papat. Ngapain ini? Dijai. Lanek sahabat saat bin ubadah, tiap dinten santri kanjeng Nabi yang mengganteng emper masjid ini sing dijek kondur di servis dahar, niku kuolong puluh. Jadi ambendino ini yang gawai prasmanan. Ye. Ngundang wolong puluh kok. kamangka nek santri niku kan ya terkenal akeh mangane nggih yeah. niki masyaallah tiap dina amben dina niku mawon nek tindak teng masjid sahabat Sa'ad bin Ubadah niki mesti ngasto oleh-oleh jenang sarit sak mangkok kagem Kanjeng Nabi la nah, biasane Kanjeng Nabi cara pas tenggene garwane nggih yeah, niki kalih ngasto jenang sarit niki iki nek ningali kesehariane sahabat sangat ben ibadah. Mulane patut nek le ndonga nyeel niku keranten panci kagungan Kebetahan, sing kathah. Allahumma la yuslihunil qalil wala asluhu alaihi. Gusti, kula boten cekap nek sekedhik. Tur kula pantese boten namung sekedhik. Amin ya robbal alamin Niki mangkeh donane dicatet, dia malake lah sing sae nek wonten donga dongo sepuh ngeten iki Niki sing sae ni Amini boten maus dongo Keranten, cara nek ditingali saking tata lair Kimbek niku dereng patut es tune donga kaya ngoten mangh ndak dikira romeng apus-apus nggih okay? ngapusi kalih pangeran kados sing sampun-sampun ya Allah kula nyuwun diparingi rezeki ingkang kathah ingkang halal ingkang barokah kagem sangu ngibadah ning lebar direzekeni ora muda ngibadai Alhamdu, alhamdulillah alhamdulillah konangan nggih okay? niki kan mengapusi tok kalih pangeran lenyuwun gawe sangung ibadah tapi mbah santi sangoni tenan ngibadai ora munda dan ini perlu sangat kulo panjen dengan sedoyo ngangen ya Allah dos pundi anggeni pun kiyambe nyepengi agomo niki kersane betul-betul mangkeh saget jangkep nek saget jangkep Niki rumiyin Kanjeng Nabi lingendika ting para sahabat almutamassik bid-dinyauma idzin jamar. Umat zaman akhir nyekeli agama niku diibaratake kaya nyekeli mawa. Jenengan kepletikan mawa sakithik maun sekipat kipatake Nopo malih kok digegem, ora ana sing betah. Lating zaman akhir niki nyekeli agama kaya nyekeli mawa. Langka wong sing betah nyekeli agama. Allah. Tapi sinten sing saged nyekeli agama teng zaman akhir afdholiae utawa keutamaane niku ngungkuli 80 sahabat. Bahkan sahabat ngantos meri. minna Minminhum ya Rasulullah Esuta Kanjeng nabi langkung utama timbang kita boten saking golongane umat zaman akhir Kanjeng nabi paring jawaban ngge okay. mingkum iya luwih utama timbang sira wong wolung puluh berarti kualitas umat zaman akhir sing gelem tenan nyekeli agamage okay. Niki bisa ngungkuli 80 sahabat keutamaane. Lah iki ambek nek mboten dicicil. Nyuwun sing saestu dateng Allah Subhanahu wa taala mboten mungkin saget. Mboten mungkin saget. Lah pripun sak niki nek mireng kados wau Kewajiban karo tangga ngeteri patang puluh omah niki wis wegah. Krungu tok niku wis wah ora iso, nggih. Okay. Ora iso Niki termasuk kekurangane kulau Panjen dengan sedaya Ki Niki nek mirng undang-undang syariat undang-undang agama, sing abot sinten mawon sing gendika niku pirang-pirang sing kes susu ditolak misalnya Niki nek ambune jangan kok ngepingini tonggo wajib ngeteri pinten patang puluh omah ngarep buri kiwo tengen wah ngitung nih ponan oke okay. iki nek kalau kalau jangan gule aku tuh nyembelih wedus oke okay. lah niki, nali kiambek mireng diparingi faham diparingi ngertos tapi teng ati longkosing nompok Nah niki, penyakit sing kedah kita tambani. Sing kedah kita tambani. Sebab nek kiyambek ngulinaaken mireng perkara-perkara pagayutan agomo sing abot kok langsung ditolak niku yo ya angel le arep tekan nglakoni niku angel. Dados sing sae sinaosa so tasih abot nalika kiyambek mireng nggih okay niku nggih langsung damel nyuwun pangeran. Ya Allah Gusti, kula dereng saged sak menika nderekaken nopo ingkang dados undang-undang agamane panjenengan. Tapi Gusti kula nyuwun sak dateng panjenengan, mugi-mugi kula enggal saged. Jadi Dadi mireng tuntunan-tuntunan agama nopo mawon sing abot menggah kiyambek ampun ditolak Tapi justru niki wancine Ki Yambek ngetokake apeshe. Nyuwun sing sa estu dateng Allah supados Ki Yambek diparingi enggal-enggal sa saged. Faham napa mboten? Kayane pun ngantuk, okay? Masya Allah. Panci kula niku nganu, matur mboten saged guyon, nggih. Okay? Mboten saged guyon niki, pun kersane. dadi men slengat-slengat teng kuping kala-kala nggih. Ah pengajian sing he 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 ngoten pirang-pirang tunggale. Masyaallah. Pon niki estu. Datuski yambek nek ngemuti diantawi sipun kenging napa nalikane wudhu pas ngusap kuping. Niku dongane Allahumma ij'alni minal ladzina yastami'unal qawla fayat tabiuna ahsanah. Niki memang dalam rangka nyervis kuping. Kuping ki yambe niku pun kata sing bodol, kata sing bodol. Bahkan hidayah mohon kadang-kadang dibatasi. Oke. Aku melu pengajian nek ora pak kiai sing lucu wegah. Oke. pokoke nek ora pak kiai kae mbok arek dalil Al-Qur'an lo hadis ora antak rungokake. Napa malih nuwun sewu nek kadung tau sidik-sidik, ngerti cacate kiai. Dilalah pas sing diaturi niku wah nek mangkae nyong-nyong ngerti wadine ye. Kok semangajin ngaji dolal dalil wis gugu. nggugu. Nggih. apapun okay, nalikanipun sing dikumandhangake niku kok undang-undang agama napa malih beto ayat nggih okay, napa malih beta Kanjeng Rasul niki mboten pareng disepelekaken mboten pareng saestu nek mangke nyepelekaken niki sing medeni mangke bisa dadi winih Napa nggih, winih cara kiambek niki berpotensi dadi wong sing tukang ngagol-ngagoli. Na'udzubillahi min dzalik. Niki medani sebab Allah Subhanahu wa taala teng Al-Qur'an pun ngendika, pun, pun dicetak-kake. Wa kadzalika ja'alna fi kuli qaryatin akabira mujrimiha liyamquru fiha. Niki Gusti Allah dawuh. Nge. aku kue tiap kampung gawe memang tak gawe bukan hanya bagian masyarakat biasa tapi tokoh-tokoh masyarakat sing tukang ngagol-ngagoli yang beriki yang ternyata tokoh masyarakat sing tukang ngagol-ngagoli ngagol kata Gye, sing bengok nih, kira-kira ya <muluh dunia> melu. Masya Allah. Niki kali Gusti Allah sampun didhawuhke. Mulane cara misalnya kiambek kok manggen teng kampung misalnya ora krasan kene kok akeh tokoh-tokoh sing tukang ngagol-ngagoli tak pindah rono wae sami teng mriko ya pirang-pirang. Niki pun dinas teng Al-Qur'an. Lah, nas ayat kados ngeten niki ampun kok damel bijeni wong liya. Nggih, okay. jenengan mireng niki wau kira-kira ya pertama langsung oh kae contone, nggih. Kae wong e gek entes teka misale. Ampun, nggih. Okay. Dadi niki kudu dados nopong nggih pager kagem kiambak. Gusti Allah dawuh, nek tiap kampung niku ana tokoh masyarakat sing tukang ngagol ngagoli, piye carane aku aja ngasik dadi wong sing tukang ngagol ngagoli. Niki Kanjeng Nabi kados ngoten, okay. Kanjeng Nabi niku nek ndonga ya matur dhateng Allah Subhanahu wa taala 100% madep mantep sekaligus secara tindak laku niki nyontoni. Niki Kanjeng Nabi, nggih. Okay. Lah nek sholawatan, selawatan golek syafaate kanjen Nabi ngesuk nang Dino kiamat tapi teng donya tindak lampai ora ngemper-ngemperi akhlake kanjen Nabi kira-kira patut napa mboten angsal syafaat nggih Nggih yo ya patut janjane wong umate nggih tapi yo ya rada mangke riyen nggih rada keri nekan Masyaallah niki lho Dados Akhlake kanjeng Nabi saking mulyani kanjeng Nabi dongo Allahumma ini a'udzubika min ya Allah gusti kula nyuwun dipun reksa saking tonggosing sing Allah kanjeng Nabi ya nyontoni tenan aku matur gusti Allah ojo ngasek duwe tonggo sing Allah aku ojo ngasek dadi tonggo sing Allah Nggih saestu. Mulane niku terus ana undang-undang hakul jiron, nggih. Dadi kalih tangga ya api kabeh. Terus malih wamin zaujin tusayyibuni qoblal masyib. Ya Allah Gusti kula nyuwun direksa ampun ngantos gadah pasangan sendadekake kula wanen sadurunge mangsane wanen okay. nek basa nggerabak mriki nek cara cekake ya Allah Gusti muga-muga bojone kula mboten mumet tindas nggih okay. cara kasarane ngoten nggih okay. niki mriki kira-kira nek dibuka sirahe kathah sing wanen bapak-bapak napa ibu-ibu saling menuduh nek. sing ibu-ibu ya wani kula pun kathah wane bapakne anane meng ngurusi lintingan mawon Gye? Ya Allah. Niki Kanjeng Nabi ya nyontoni saestu. Aku matur nang si Allah aja ngasik duwe pasangan sing mumeti, piye carane aku nang pasanganku orang mumeti. Mulane undang-undang pernikahan luar biasa, nggih. Niki nek mboten teng boten nenten sing mempelajari boten nenten boten diwulangake. Mulane sing sae putrane jenengan sami do dipondhokke. Nggih. Mangke kagungan generasi-generasi ingkang -generasi, betul-betul saged ndadosaken pun menika sakinah mawadah ngantos pikantuk rahmat. Nggih, sakinah niku maknane kan anten. anteng. Anteng niku ra tau congkrah. cara perangat prangut niku paring 5 menit mari. Nggih. Masyaallah. Niki nek ningali tengene bab nafkah misalipun nggih. Niki tiyang pimpinan keluarga bapak-bapak. Bapak-bapak niku ideale nggih. Patang dina pisan garwane niku ditumbasake lawuh sing enak-enak, nggih. daging ngoten jenengan pinten dinten sepindah bu oke okay. setahun wae nunut bodoh besar nge masya allah niki nak bab nafkah wonten nge okay. terus patang dino pisan ideali lawuh sing enak enak mengko setahun ping pindo tuku ake kelambi sak dedek ampun ditambahi sak pengawe nge okay. Wah, wow, garwane urung-urung setahun tumbasake kafan ki sak dedek sak pengawe ya medeni ye. masya Allah niki niki nek betul betul bisa dilaksanakan mesti cepet oleh sakinah padahal syaratnya wong kepengen duwe anak soleh solihah niku ya kudu lewat sakinah rumiyin okay. mulanya nek enten tiang ngantenan durung duwe anak telung tahun, ngasek limang tahun, ampun disusu-susu, oke, jenengan nembe mantu, oke, anak iwis telung tahun, rung timomongan, wis, ling oprak mbok wis, nyong wis, selak kepingin mangku putu, opo sampen, bintau tiba popien, mbok pejetake, ngajal, niki, ampun, sebab memang, niki, sing sering didawih oleh guru kulo, bahaya Yehuda, asasu zaujiyah zaujani mutahabbani likulli wahidin min huma hukukun wa alaihi wajibatun fi qaidil imani wa taqwa hatta yusmiro zurriyatan tayyibah biiznillah dawa nggih keterangane niku sing mayar nek ana kekeluargaan asas dasar pernikahan niku padha trismane. Niki ampun disalah nggih. Ampun disalah disalahpahami terus sadurunge ngantenan pacaran dhisik mboten, nggih. jelas niki mboten garansi. Manta ta ajala syai'an qabla awanihi uqiba bihirmani. Nek kesusu, nggih. Sadurunge mangsane engko malah kaling-kalingan. Hai akad niki kudu sing dadi pawwitane malahan kaya wong biyen pirang-pirang sing durung kenal karo calone ujug-ujug di akati Hai Niki justru kekeluargaane malah awet tinimbang wong sak niki sing sakdurungi nikah pacaran sik lima tahun pitung tahun 10 tahun bahasan lebar akad patang sasi wis marang KUA maneh rafaq pegatan nak uzu saestu nggih okay. cara kiambek ngitung zaman sak niki kalih biyen okay. angka perceraian teng niku riil luweh akeh okay sak niki padahal nek cara ditiningali tata lahir sadurunge akad niki wis do kenal dhisik nggih. Lah niki, bukti bahwa tuntunanane Kanjeng Nabi niki sing paling leres. Jadi asas dasar pernikahan saling mencintai niki diwawiti kangti akad ingkang suci. Mangke nek okay. sing penting tugas utama saking pimpinan keluarga niki naleni kekeluargaane kanti tali iman dan takwa. Takwa, wedi kali gusi Allah. Wong lanan nek wedi karo gusi Allah, senajan durung seneng karo bojone, karena dijodohake ora bakal nglarani. Misale, nggih. Wah, aku mbiyen zaman nom tiap bar salat mesti Fatihah ya Allah Gusti, mugo-mugo diparingi bojo ingkang ayu ingkang putih, okay. Lah kok basa tekan gone olae karo ketua ireng bojone aku. Nggih. Okay. Wah, berarti ora umum, okay. Gelap gulita. Masyaallah. Ora ketok. Niki, ya Allah. Sinaosa peteng dedet bojone. Urung bisa tresna babar pisan. tapi nek pedi kali Allah ora kelakon ngelarani ora kelakon ngelarani sebab enten tugas saking Allah subhanahu wa ta'ala wa asyiruhun nabil ma'ruf serawungono bojomu kanti sesrawungan sing alus wong wedok boten saget dikasari boten sakit, okay. digetak mawon ampun apa maneh kok moro tangan lah okay. Niki semanten ugi nek sing lanang kok takwane utawa li wedi kalih Gusti Allah kok kuat niki mangkeh nular tenggene sing putri. Sing putri nggih ngoten. Senajan durung seneng karo bojone, nek pancen wedi karo gosi Allah Mesti tetep ngladeni karo sing kakung. Aku mbiyen perawan ki ora let tiap bar salat mesthi Fatihah ping pitu, ora ambegan. Ya Allah Gusti mugo mugo diparingi garwo ingkang gagah, ingkang ganteng, irunge bangir telung senti, nggih. Okay? Lah kok oleh meng telung mili, okay? Ketutupan masker mon wis misek-misek. Masya Allah. Tapi ewa semanten, okay? Senajan durung seneng keranten wedi kalih Gusti Allah. Kamu kok undang-undangi Gusti Allah niku wong wedok nek wis duwe garwa 100% kudu bekti teng garwane. Pun mboten enten kewajiban bekti teng gene wong tua. Gye? Tapi sing kakung niki sing oleh tambahan kewajiban ana kewajiban bekti karo wong tua, ya karo maro tua. Paham nggih? Lah niki, niki mangke nek pun stabil, nggih, sing lanang takwa, sing wedok takwa Niki nggih kados sing tak aturake kala wau, kok umpama kalau kala prengat prengut pecuca pecucu paling limang menit ilang. Krana padha-padha wedine kalih Gusti Gusti Allah. Lah niki mangke enggal-enggal pikantuk sakinah, anteng, ora tau congkrah. Pun mangke nek pun sakinah terus munggah level, nggih. Munggah level, munggah kelas, Tinggane mawadah. Mawadah niku maknane asih asian. Wis lekas tukul asie. Jadi cara sing lanang wis lekas batin. Bojone aku ki pancen irenge ngungkuli peci, Ye. Wah, tapi laden-ladenane luar biasa, Ye. Kok mesake temen seprono seprene Brayan, aku durung trisno karo bojoku. Niki bisa lekas. Mawadai tukul. Gak. Jadi bisa lekas ono perhatian. Bali sekolah nyambut gawe. Ora ketang gorengan yang ngoleh-olehi. Ngoten. Gak. Ora ketang bakwan lah gampangane. Niki pun perhatian. Sing putri nggih ngoten mangke. Ayo. iya. Bojone aku senajan irunge meng telung mili, gak. Tapi tangguh lanang tenan ora lanang-lanangan Kok mesake temen seprono seprene dadi pimpinanku aku durung Trisno karo bojoku Niki wis lekas tukul sing jennenenge mawadah Lanek pun padha asih Asiane koyongngetenki njur mangkih mandap rohmati Allah subhanahu' Wataala. Lah nek pun kecepeng niki gek wae program duwe anak, ngoten. Paham nggih? Waduh niki pondok kadung e teng mriki, nggih. Okay. Lah niki sing generasi kadung niku sing repot. Masyaallah. Kudu disusuli. Nggih, okay. cara wong biyen ngoten ya, le ya ditirakati tenanan, poso, okay. nggih, damel apa? Damel anak turun. supaya dadi generasi-generasi sing istimewa. Sebab kadang-kadang ini, ini itu, wis kadung. Durung temoto sakinai, opo maneh mawadah ngasek roh ma, ning wis kesusun duwea, anak Alhamdulillah, Alhamdulillah, konangan malih Ini, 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 semacam riset nangopo Nang Nabi Zakaria Nabi okay. terus kagungan putra Nabi Yahya ono Nabi dua anak ya dadi Nabi niki mboten mesti kaya Nabi Nuh okay. kagungan anak Kanan ge okay. sing diceritake babar pisan dadi wong delarung ora ono bektine. Na'udzubillahimin. Dali, la iki kok ana nabi duwe putra nabi. Niki direset, nggih. Kok iso kaya ngono piye? Akhire, nggih. Niki pun dalu, Ringkese crita niku niku keranten Nabi Zakaria niku kagum kalih karomae Dewi Maryam. Dewi Maryam ibu-in Ibu, Nabi Isa alaihi salam niku kan Open Open Nabi Zakaria tadi Dewi Maryam niku bae Asmane Pak Imron Sedolah sing ngopen ini Nabi Zakaria Nabi Zakaria kagum zaman saat Nabi Zakaria ngantos sepuh dereng kagungan putra ngertos ke Karo Dewi Maryam sing anane mengting masjid terus nek dong arti dikirim daharan teh mriko wis pepak macem-macem daharan. Angger ditangleti Maryam iki kok ana pirang-pirang saka ngendi niki saking gosi Allah langsung dibaringi saking swarga. Takjub Nabi Zakaria. Nggih. Okay. Wah, aku wis seneng duwe anak open-openan sing kaya ngene aku seneng. mendah nek anakku dhewe sing kandung sing oleh kamulian koyong ini akhirnya Nabi Isa nyuwun dateng Allah subhanahu Wata' nafs Nabi Zakaria nywun dateng Allah supados diparingi putra dipari putra nabi Yahya, Yahyyaniku dados nabi Laki disimpul ke kalian Syekh Muhyiddin bin Arab nek ono oh ge okay. niki tenggene bab nikah hadza min ibillah, niki tenggene futuhatul makiyah nek enten pasangan suami istri nuwun sewu ge okay. niki malam jemuah tur memang bundalu. dalu okay. bahasane yo bahasan dalu ge okay. nalika kempal okay. kok pas ngedalaken toyo mani ting rahime ingkang estri saged bayangaken tokoh sing diidolakan Ye. niki insya Allah mesti mirip kali sing dibayangake karakter mirip lalu sewu nek sak niki generasi ini kok seneng delok koploan Ye. niki mangke dadine anak ya koplo-koplo mangke Naudzubillah min zalik. <tuh> niki nek mboten dipondhokake nggih repot, nggih. Okay? Lah teng pondok niku enten ilmu mantek. Ilmu mantek niku gawe nyimpulke pikir supaya pikir ora kebablasen nek ana kok ngene, kok ngene, mengko ketemune kok ngene. Dadi pikir niki kan mboten terbatas. Kaya-kaya ora ana batas e, arek ngangen-angen napa mawon saged. Nggih. Okay? Lah sak niki cara kiambek kados ngeten niki ngangen-angen -ngang -ngang, iki kira-kira nek umpama uyuhe wong sakmene dikumpulke dadi pirang liter. Niku pikir saged kaya ngoten niku. Nggih, dadi kaya-kaya bebas. Tapi gawe apa mikir-mikir sing -mikir kaya ngoten niku, nggih. Lah, nek pikiran-pikiran sing -pikiran ora migunani kok napa kakean, niki sing repot. Mila Kanjeng Nabi ngeramalaken Idza kana akhir zaman wa khthalafatil ahwa fa'alaikum bidini ahlil badiah wan nisa Besok nang akhir zaman nek hawa nafsu niki wis ngelunjak ngelunjak. kaya sak niki nggih krana kiambek napa no mawon saged weruh lewat setan gepeng nggih ge, sing jenenge HP Niki arek ndelok napa no mawon saged. Tur pirang-pirang sing didelok niku sing dadekake kiambek kepengin. Nggih, kiambek misale penghasilan sesasi niku gampangane mung sak juta. Tapi kepinginan niku ora umum, nge? kepingin Kepengin duwe alpat pitu, nggih. Omahe songo, sak bojone sisan. Wah, ora umum. anen angan ini wis di luar batas. Niki mi derek ramalane kanji Nabi faalaikum bidini ahlil badiah. Nggih. Okay. Cekelana. Okay. Nggih. wong kampung, ahlil badiah, wong alasan. Maksude wong alasan sing pun kenal agama. Niki pun diramal kalih Kanjeng Nabi, mula cara sak niki pun ketawis. Ketawis sangat. Kebudayaan agama. rejehe syiar agama antaraning teng kampung kalih teng kutha niku mesti luwih rejeh teng kampung. Niki sing kedah dipertahanake. Sebab kampung-kampung sing tasih ngrejakaken syiar-syiar agama niki mlebet teng ramalane Kanjeng Nabi niki dados solusi. Nek wis nglonjak-nglonjak nefsune, hawa nefsune, kepenginane nafsu, nggih, okay? solusine napa? kon netepi budayane wong kampung. Budayane wong kampung ini kan sae banget, nggih. Cara ngampirake kudu dahar, nggih. Nek teng kutho pun mboten ngunjukno mboten, mboten ya mboten gaweke tenan, nggih. Nek teng desa kan mboten tawani teko gaweke mbuh tunjuk bo ora, nggih. Tunjuk alhamdulillah, ora tunjuk ya alhamdulillah, nggih. Keranten niki, Wong desa nek wis kadung mapan nyekel agama kenceng saestu. Lah mugi-mugi teng kampung niki, ye. Estu saged dados solusi kagem akhir zaman. Kita ndonga sareng mugi-mugi kampung kita niki dipun kampung ingkang betul-betul njagi dateng syiar-syiar agami Islam. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyaaken, kadosen namung menika ingkang saged kula aturaken, nggih. Mangke saya dalu, saya panas kupingin jenengan. Nggih. mawon uh, mugi-mugi saged dados kenangan kagem acara dalu menika, yakni anggenipun kita ngekhali Mbah Makmun, Mugi-mugi panjenenganipun al marhum Alfulah meniko dipunpapaken wonten pangginan ingkang sai wonten ngeso dalam Allah subhanahu Wa Ta'ala kulau panjen dengan sedaya saged sareng sareng pinangian benjing wonten merekarika wonten ngndapi gentirane Kanjeng nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam wau wow, nalika sambutan pun diaturaki boten-wonten tahlil tapi mujahadah tapi dongane nggih sedaya ganjaran niki diaturake tenggene piantun-piantun ingkang ditawasuli niki nek matematikane donga nggih benten kalih matematikane donya kiyambek ngirim Fatihah misalnya. satu Fatihah ila hadrati Mbah Kiai niki Mbah Kiai niki Mbah Kiai Misale ana kiai pitu, sak Fatihah. Niki mboten kok terus Fatihah pitung ayat oleh sak ayat sak ayat mboten nggih. Sedaya pikantuk utuh. Sedaya pikantuk utuh. Lah, sing maos wong sing rekoso niku sing maca niku nggih ora kelangan ganjaran. dadi bobote ganjaran Fatihah niki saged sampai tenggene sing difatihahi kanthi utuh setunggal setunggal setunggal, setunggal sing Fatihah ya ora kelangan wong piyambake sing kangelan kelan niki matematingane donga ngoten mulane kiambekne dong disuwun tahlil disuwun mujahadah ampun ngantuk okay? ampun teklak tekluk niku nek kiambek meng ungap angap mosok Angopane sing arek dikirimkan ya mboten patut. Nggih. Kamangka okay. Kanjeng Nabi ngendika mal mayit fi qabrihi ilakal khariqil Mayit sing teng kuburan niku dibaratake kaya wong keli. Wong keli niku mboten enten sing terus nyekecakaken nggih, okay. mboten enten. Wong keli niku yang mesti piye carane bengak-bengok jaluk tulung, nggih. Okay. obah sa obah obahe piye carane ben ditulungi niku wong sing kelih nek ngendikani Imam Ghazali teng khoso isi Jumat ah. tiap dina Jumat utawa malam Jumat ahli kubur niku endong-endongan dadi longok-longokan teng mriko niku do silaturahim nggih piye kangge sampeyan alhamdulillah aku bengi kek gek sing rawuh akeh, okay, aku dikirimi donga okay, akeh banget. Aku gek bungah iki. Lah nggon sampeyan piye? Wah, nggon aku wis ana taun Fatihah siji wae ora nyantol. Masyaallah. Niki. Ahli kubur niku nek dikirim donga saking sinten mawon, le bungah ngungkuli diparingi donya sak isine. Donya sak isine, Pak. Jenengan misale kalih Pak Bupati Magelang diparani, ye, Pak, jenengan tak paringi pasar gerobak. Seneng mboten? Pasar gerobak niki sedaya tak paringke jenengan. Niki gek diparingi pasar. Nggih. Kiambok wis ora iso mbayangake senenge kaya ngapa. Apa maneh diparingi donya sak isine kaya ngapa bunga. tapi bunga ini kisih kalah karo ahli kubur sing dikirim dongo okay. pramila mugi-mugi angennipun kitakintu dongo dalu menika estu dipuntampi kalian Allah Subhanahu Wa Ta'ala ganjarane kakintu dateng sedaya ingkang dipuntawasuli Niki nah, Mbok bilih wau wonten ingkang sami ngantuk okay. sepindah malih Monggo sarang-sarang fatihah kagem almarhum Mbah Kiai Makmun. Al Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli waliwalidayya walmuhsinina amin nyuwun fatihah pindah malih kelerasan dalu meniko guru kawula wonten ploso mbah zainuddin jazuli Uki pas dipun kholi nggih okay. kagem mbah zainuddin jazuli al fatihah A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ar Maliki yaumiddin. Iyyaka na na'budu wa iyyaka Ihdinas syuratul mustaqim Syuratul ladhina an'amta anayhim Ghoiril mahdubi anayhim Malad dunlin Rabbik filli wali walidayya Walil mu'minina amin Terakhir, saat daringi pun dipun tutup Kenang-kenangan Kiyambe nali kondunga Aken tiang sepuh Ampun supe Sepindah nyewonakan ngapura sak sampunipun ngoten Kyambek nyuwun muga-muga dongane tiang sepuh mbah-mbah sedaya leluhur dipun ijabahi. Cara mbiyen mbah-mbah kita, tiyang sepah kita mesti awit Kyambek ting kandungan sami ndongaaken muga-muga nek lair lanang dadi bocah sing soleh, nek wedok dadi bocah sing solihah Neng tekan sakniki wis tuwa tuwa tunggale pondo protol untune durung soleh durung solihah okay. nah, niki sing cepet niku ngeret dongane tiang sepuh mbah mbah niku ya Allah sak nipun kulo nyuwon akan ngapun tenka kagem tiang sepah soho mbah mbah kulonyuwon mugi mugi dongani pun beliau beliau meniko pun ijabahi kagem kula. Lah terus mangke sak sampunipun ngoten nerusaken ndongakaken dateng anak putu. Ngoten, kersane anak putu benjing nggih ngoten kantun geret dongane Ki Mbok. Lah mugi-mugi menika mangke saged dados fasilitas anggenipun kula panjenengan sedaya saya temata anggenipun nderekaken tatanan agami ingkang sampun dipun contohaken kalian kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Tengoklah, maka ten, monggo sarang maka kita maka Tengoklah, ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni maka Tengoklah, ma tani fardudhu ilayya inda hajati ilaihi birohmatika ya arhamar rohimin cekap semanten saking kawulo katah lepat soho kirangi pun yun agunging pangapunten mugi-mugi sanes wakdal kiyambek tasih saged pinangian malih lan mugi-mugi Ki Yambak anggenipun pinanggihan dalu menika dados pesederekan ngantos jinten akhir. Ki Yambak saged sareng-sareng malih wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Hadanallahu wa iyyakum ilas shirotol mustaqim. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.